Halo para pedagang lan investor sing dikasihi. Karo sampean proyek sistem guru markets. Ayo miwiti kanthi informasi umum babagan perusahaan. Yen perlu, sampean bisa ngaso video. Sampean bisa sinau saben parameter perusahaan kanthi luwih rinci. Saiki kita bakal ndeleng indikator kinerja saiki perusahaan. T Goldman Sachs, ticker GSE. Review iki digawe nggunakake informasi ing 29 Juni 2025. Dening klasifikasi guru markets perusahaan T Goldman Sachs kalebu subkategori Systemic Banks, 30 perusahaan njupuk bagian ing analisis. Hasil perusahaan, minus 1 saka 10 terms. Skor rata-rata kanggo subkategori, 0,2 terms. Yen sampeyan ndeleng kanthi wiyar, ing kabeh pasar kanthi sakabehe. Wigati dimangerteni menawa skor rata-rata kanggo pasar saham minangka 1,8. Marang rating minus 1 titik Goldman Sachs Group, Inc. Bandingake pergerakan rega saham perusahaan Goldman Sachs Group, Inc. lan saham subkategori. Kita bisa ndeleng sing liwat 12 sasi enggo bareng T Goldman Sachs nuduhake owah-owahan 51%. 39,8% nglawan owah-owahan rega ing subkategori. Kapitalisasi pasar perusahaan Goldman Sachs Group, Inc. regane 211 $96 sen miliar. Lan kapitalisasi subkategori kasebut yaiku 3.683 miliar dolar. Regane buku perusahaan kira-kira 109 $13 sen miliar. Kanti kapitalisasi subkategori 2.621 miliar dolar. Bandingaken enggo bareng saka pasar lan kapitalisasi imbangan, kita waca ing ngisor iki. Nuduhake Goldman Sachs Group, Inc. ing subkategori nalika netepake kapitalisasi pasar 5,755%. Regane buku 4,164%. Evaluasi saham perusahaan saka kapitalisasi pasar lan neraca ing subkategori, ala minus 1 poin. Tanggung jawab finansial organisasi sing diteliti yaiku $584 sen miliar. Rasio utang kanggo nilai buku punika 536% saka ibu kutha. Hasil kanggo tingkat kewajiban finansial perusahaan, banget ala minus 2 terms. Rasio nilai pasar saham perusahaan kanggo laba yaiku 15. Kanti rata-rata kanggo subkategori 12,4. Evaluasi rega pasar kanggo rasio pangentukan dibandingake karo perusahaan ing subkategori passable 0 terms. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi ana 14.176 $mayuta-yuta. Pangentukan maju kanggo 12 sasi sabanjur ditaksir sakwentara ing 15.405 $yuta. Taksiran indikator keuntungan mangsa sing digambarake dibandingake karo subkategori apik 0,5 poin. Nilai perusahaan kanggo rasio revenue punika 1,7. Rata-rata ing subkategori punika 1,6. Evaluasi rega pasar kanggo indikator revenue dibandingake karo indikator ing subkategori passable 0 terms. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $125 sen miliar. Revenue digambaraken kanggo sabanjur 12 sasi samestine $135.710 mayuta-yuta. Taksiran indikator revenue mangsa samestine dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Marginality punika 11,3%, karo rata-rata kanggo subkategori 12,5%. Penilaian marginality dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori passable 0 poin. Bagian perusahaan ing subkategori dening nomor personel punika 1,615%. Sing 256% kurang saka pangsa kapitalisasi pasar.
Jumlah ibu kutha, saben pegawai perusahaan punika $4.558.000. Lan kanggo subkategori $1.279.000. Taksiran jumlah ibu kutha pasar saben pegawai ing comparison karo pratandha ing subkategori Passable, 0 terms. Jumlah bati saben karyawan $304,900. Kanthi rata-rata ing subkategori $103.000. Evaluasi bati saben karyawan perusahaan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Revenue perusahaan saben pegawai $2.703.000. Subkategori $822.000. Evaluasi volume penjualan saben karyawan perusahaan dibandingake karo indikator ing subkategori apik 0,5 poin. Volume transaksi dodolan cocok kanggo 1,9%, karo rata-rata kanggo subkategori 0,9%. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 80% kanggo perusahaan T Goldman Sachs. Dene kanggo subkategori tingkat iki kurang luwih 68%. Rega saham nyoto perusahaan punika kira-kira $691. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira $592. Ayo kang katon ing tabel pesenan, kang kasedya kanggo sampeyan, link ing komentar pinned. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan digawe mangsa iki dening sistem informasi Guru Markets. Akses menyang meja supaya free lan buka, link ing komentar pinned. Adhedhasar asil valuasi saham Goldman Sachs Group Inc. Sistem bantuan Guru Markets kaputusan wis digawe. Ojo buka kesepakatan, amarga video saiki minangka ringkesan. Matur nuwun kanggo nonton video iki lan nggunakake informasi lan sistem referensi saka Guru Markets.